إنسانيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع طلع البدر علينا إنسانيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawau bihi salafuna sholihun ajarakumullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri ainil wujud wa aslin nuri kulli mawjud. Sayyidina wa maulana Muhammadinil mahmud wa ala alihi wa sahbihi adada kulli syaqiyyin wa mas'ud. Amma ba'du. Para alim ulama, para kiai, para sesepuh ingkang tansah kawula hormati sedaya kemawon. Wabil khusus Janabil Karim Ibnil Karim Rama Kiai Nur Khalis Tahir saking Pondok Pesantren Al-Ittihad Poncol Beringin ingkang kawula hormati. Kiai Haji Damsiri Al-Hafid, Kiai Haji Zainuri dan keluarga besar Kiai Haji Mabruri. Sedaya ingkang kawula hormati, bapak-bapak pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, wabil khusus Bapak Wakil Bupati Semarang, Pak Basyari, wakeh men nih. Para hadirin wal hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Mau puji syukur datang Allah Subhanahu wa taala. Dalu menika saged sareng-sareng kita pengajian. Pengajian apa pengaosan? Hah? Pengaosan. Pengaosan mangke nek meh pemilu niku pengaosan. Ngedum kaos. Nek niki pengajian. Sampai didumi haji-haji. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Haji-haji gawe sangu tahun niki ben dadi tahun yang paling berkah dalam kehidupan kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nek kula dumi kaos paling 3 wulan wis mbleketek. Nggih napa nggih? Mangke wis kotor wis suwek-suwek niku pengaosan. Gelem pengaosan apa haji-haji? Alah potonganmu seneng kaos. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah niki pengajian di dalam rangka tahun baru Hijriyah. Nggih napa nggih? Tahun baru Hijriyah sing niki kita masuk tengene bulan Muharram, badane bulan haji, bulan apa? Muharram niku nek diurutake Syawal, Apit, Besar. Besar niku bulan terakhir tahun Hijriyah. Nek dihitung bulan Masehi, Besar niku Desember. Muharram utawi Suro niku Januari. Mangke perjalanan Januari, Februari, Maret terus sampai Desember mulai perjalanan 1 tahun. Muga-muga tahun niki berjalan ke depan saya kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing wingi-wingi sing ora apik, sing yaknah muga-muga dirubah kali Gusti Allah di ngapura. Amin Allahumma. Mangke dirubah dadi sing genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah wa ni'mal hasbunallah
Wingi nalika kita ajeng mlebu tahun baru, sami do maos doa akhir tahun mboten? Maos. Doa awal tahun maca. Teng pundi? Hah? Teng griya. Maca dhewe-dhewe. Ya berjamaah di masjid ngoten nggih. Alhamdulillah kita dituntun dening para ulama memasuki tahun baru kita njaluk ngapura kesalahan kita di tahun-tahun yang sampun kelewat. Nggih napa nggih? Sing tahun yang akan datang kita nyuwun kekuatan dening Allah Subhanahu. Muga-muga tahun niki dadi tahun sing paling berkah, sing paling apik dalam kehidupan kita. Nggih urusan ekonomi, nggih urusan rumah tangga, nggih urusan sedaya ini paling sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken Allah, ancen sura masuk tahun baru. Nek bulan besar niku bulan terakhir dalam hitungan tahun Hijriah. Ibaratnya niku Desember. Ning kenapa nek bulan besar niku akeh wong do mantu? Mriki nek besar akeh sing mantu ora? Kathah. Mariati mantu, Saadah mantu, Rongadah mantu, Telungadah mantu, Jumadi, Solikin, Masya Allah mantu kawis nek bulan besar. Nggih napa nggih? Tapi nek bulan sura mandek. Nggih, ora ana wong mantu. Kenapa bulan sura kok ora ana wong mantu? Kalau tahu takon wong tua, Mbah kenapa Mbah nek bulan sura kok mboten enten tiyang mantu? Anu Beb, artane niku pun telas gawe nyumbang nalika besar. Pas besar niku do mriko-mriko mantu nyumbang sura entek wis rawani mantu. Nggih. Lah kenapa bulan besar niku kok do mantu kabeh? Mergo bulan besar niku kita sedaya umat Islam memperingati perjalanan keluarga yang dimuliakan Allah. Keluarganya Nabi Allah Ibrahim alaihis salam. Yang terdiri dari bapake Nabi, mbokne Solihah, anake Nabi. Bapak soleh, mbok Solihah, anak soleh. Bapak Nah, mbok anake Nahbeh. Gini Bang nggih? Pengen mboten ndek keluarga kados ngoten? Pengen. Mila wong-wong kuno nek mantu milih teng bulan besar mergo niku memperingati bulan sing napa? Keluargane niku genah kabeh. Kita kepengin gadah keluarga sing bapake nah, mbokne nah, anake ya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo ana keluarga sing bapake nah, mbokne ya nah. Ana apa ora? Ana apa ora? Kene ya ana. Mosok. Bapake nah, mbokne apa? Ana sing bapake ya nah, mbokne ana apa ora? Ana sing ya nah beh. Ngene apa nggih? Sing lanang ya nah, sing wedok apa? Anake ya melok. Nauzubillahi. Nah, kita kepengen bapake nah, mbokne nah, anake genah kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah pripun carane omahmu niki ben iso dadi melahirkan wong-wong sing genah. Amin Allahumma. Ben sing manggon nang omahmu niku sing lanang genah, mbokne genah, anake genah, ya kudu kita nyuwun marang Allah Subhanahu. Mergo omah sing mbok panggoni niku berpengaruh. Nggih napa nggih? Omah sing mbok panggoni niku berpengaruh. Isone lahir anak sing genah ya saka omah sing genah. Nggih. Nah, mila dikandakno al makanu bil makin. Panggonan niku nurut sapa sing ngenggoni. Nek sing ngenggoni nah, panggonane ya melu. Nek sing ngenggoni ya nah, panggonane ya melok. Ngene apa nggih? Lah supaya panggonanmu genah, mila ayo kita aja tinggal donga. Akhir tahun donga, awal tahun donga. Terus mangke tanggal 10 Sura donga. Ngene apa nggih? Tanggal 10 Sura niku mengenang kemenangan para nabi. Para nabi niku diwahi Gusti Allah. Nabi Adam ketemu Siti Hajar teng kene Jabal Rahman niku tanggal 10 bulan Sura. Nabi Yunus selamat metu saka wetenge iwak. Nabi Yunus niku selamat, iwake selamat ki tanggal 10 Sura. Nabi Ibrahim selamat saking genine Namrud ki tanggal 10. Mila tanggal 10 Sura kula jenengan nyuwun dening Gusti Allah selamat saking sedaya sing boten sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila kumpul tanggal malam 10 Sura do maca hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil, terus donga. Ngene apa nggih? Ben kita diparingi selamat saking sedaya sing boten sae. Amin Allahumma.
Mangke tanggal 10 Suro kumpul teng masjid bareng-bareng di bawah kiai. Yo, niki NU Nahdlatul Ulama ndonga terus nuwun mboten tahu pedhot hubungan kali Allah Subhanahu. Mila sampai ana wong kandha makane wong NU ki ra sugih-sugih. Wektune entek nggih donga terus. Wis ben wong awake dhewe ra milik sugih. Ngene apa nggih? Sugih alhamdulillah, ora sugih wa syukru. Sing penting uripe nggen. Mergo urip sing mulya niku uripe wong genah. Ngene apa nggih? Mboten wong sugih tapi wong apa? Sugiya nek ya nah. Ngene apa nggih? Sugih tapi apa? Omah awake dhewe kepengin urip nggen sing mulya nang donya, mulya teng kubur, mulya somben teng akhirat niku wong apa? Wong genah. Lah sing dikandakno wong genah niku sing pripun? Sing dikandakno wong genah niku ukurane kalih. Sampeyan tahun niki kudu berusaha iso dadi kaya ngoten. Amin Allahumma. Ya ndonga ya ikhtiar saged dadi wong sing pripun? Qaimun bi huquqillah wa qaimun bi huquqi ibadih. Urusane marang Gusti Allah beres. Amin. Urusane marang sak padha-padha ya beres. Nang Gusti Allah napa? Salatmu beres, posomu beres, ibadahmu beres, ninggalno sing apa? Sing dilarang Gusti Allah beres. Nggih napa nggih? Urusan sak padha-padha, orang mendolimi kanca, mendolimi dulur mboten. Dinggonke sak panggonane dihormati, saling menghormati, saling ngajeni siji lan sijine. Insyaallah nek padha-padha beres, mulya donya, mulya akhirat dadi wong gen. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Sampeyan nek bar wudu maca donga napa mboten? Kula keliru takon. Sampeyan wudu napa mboten? Takon. Wudu apa ora? Bar wudu donga apa ora? Pripun dongane? Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana. Dongamu bar wudu piye? Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadikas. Panjenengan dadosaken kula hamba panjenengan sing genah ya Allah. Lho, nyuwunmu do dadi hamba sing gen minas sholihin. Hamba sing genah niku sing saleh. Hubungan marang Gusti Allah sae, salate apik, posone apik. Nggih napa nggih? Ya melu bodho, ya melu poso. Ora bodho tok tapi ora poso. Ana apa ora? Wonge teko. Sing ndi? Poso ora melu bodho geger ana. Inggilani. Ngene apa nggih? Wah, poso ora melu bodho ngilani malam bodho koyo banter Pak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Malaikat saka mburi ngendeloki. Alah apa kowe. Poso ora melu wong ngene. Lah dhewe ya melu poso, ya melu bodho. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Salate ya genah, mbek tangga ya apik, mbek dulur ya apik. Alhamdulillah. Mergo ana wong salate apik tapi mbek tangga ora apik. Ana apa ora? Ana apa ora? Teka wonge. Sapa? Tiange salate masyaallah. Allahu Akbar. Tapi mbek tanggane iri-irinan, dengki-dengkinan, fitnah-fitnahan, tukaran, naudzubillahi. Ana sing salate ya apik, ngajine ya sregep, ning utang ora nyaur. Ana apa ora? Teka wonge. Pundi? Kowe nek nuding ngono ki siji kene telu balik nang awakmu lho. Berarti kowe ping telu ya. Nggih napa nggih? Lah kita nggih utang nggih nyaur, salat ya salat. Nggih napa nggih? Pokoke kali Gusti Allah sae kali sak padha-padha sae. Lho, bib napa urusan kali sak padha-padha niku ya penting. Mergo sampean bakal klebu golongan sing slamet napa mboten niku sing dadi seksi niku tanggamu, kancamu, dulurmu, wong sing sampean serawung. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Mila sunnahe Kanjeng Nabi diajarno, dicontoh dening para kiai-kiai kita. Lho niki Nahdlatul sampai saat ini terap teng desa-desa. Nek ana wong mati arep digawa teng kuburan, niku langsung digawa teng kuburan apa ana sing pidato sik? Langsung. Ora dadak ana sing pidato apa ora? Ana mesti ana. Sing pidato niku pertama njalukno maaf nek almarhum duwe salah. Nggih napa nggih?
Loro nek almarhum diutang piutang hubungi ahli waris mangke bakal disauri. Ngene apa nggih? Telu njaluk kesaksiane sampean. Almarhum niki tiyang sae napa tiyang awon? Sae. Saya pawon. Saya pawon. Nembe berangkat. Ngene apa nggih? Oh niku zaman Kanjeng Nabi nggih ngoten. Ha nek sampean urip mbek tangga apik, mbek dulur apik, teng pundi-pundi apik, wong bakal nyekseni sae. Ngene apa nggih? Mila aja angger jeplak. Sae napa pawon? Sae. Malaikat nyatet. Iki wong elek kae kok kandha sae berarti bolone kae. Ngene apa nggih? Kowe angger jeplak ngono ki dicatet karo malaikat. Iki wong ora genah salat ya ora, gaene mbek tangga tukaran utang ya ora nyaur. Tapi kok kae gembor sae berarti kae bolone kae. Ngene apa nggih? Nek sampean wani ya kandha, sae napa awon? Nek anjen sae gembor sae, nek elek ya kandha awon wani. Wani? Ora wani, mboten enak Bib niku sebelah kula IP-ne kok. Mangke dadekno fitnah. Ha nek ngono ya kira-kira aja ngomong sae, aja ngomong awon. Kira-kira. Lah piye? Sae napa awon? Kae ngono lho. Kae maksudnya kelakuannya koyo kae ngono lho. Insyaallah sampai selamat. Amin Allahumma. Lah mangke nek kesaksian tangga niki penting. Kanjeng Nabi wonten jenazah lewat di stop. Kanjeng Nabi tesih mulang ana mayit lewat. Ajeng digawa teng pundi? Ya kuburan masuk nang mall kowe ana-ana. Nggih. Gawa nang kuburan di stop karo Kanjeng Nabi stop. Kanjeng Nabi tanglet kali sing layat. Iki almarhum iki wong apik apa wong elek? Saya ya Rasulullah ahli sholat jamaah, ahli kumpulan nariyahan, mauludan komplit niki kali tangga apik mbek dulur apik mbek kanca apik, masyaallah. Bapake sedo mbokne sedo ngedum warisan yo adil, ora dimplok kabeh. Ana apa sing ngemplok kabeh? Ana. Teka wonge. Rungokno iki. Ngene apa nggih? Ngedum warisan nggih adil, tiange sae masyaallah. Lah niki sampai ping 3 Kanjeng Nabi takon ngoten, begitu kabeh jawabane saya Kanjeng Nabi, ya wis berangkat. Ana jenazah meleh stop meleh, kabeh jawabane elek kabeh. Niku tiyang awon ngeten, ya wis berangkat. Terus Kanjeng Nabi napa? Ditakoni niku pripun sing pertama ya Rasulullah? Sing pertama apik kabeh, do nyekseni apik kabeh. Insyaallah ahlil jannah, ahli swarga. Amin Allahumma. Sing kedua kabeh do nyekseni elek kabeh, ahli neraka. Naudzubillahi min dzalik. Lho kok ngoten ya Rasulullah? Nggih, mergo antum syuhada Allah alal ibad. Kowe iku siji lan sijine saling menyaksikan besok di hadapan Allah Subhanahu. Sampeyan gadah tangga sebelah tengen? Gadah. Tangga sebelah kiwa? Ngarep? Mburi? Kanca arisan? Kanca dagang? Kanca kumpul pengajian? Niku kabeh kancamu niku bakal dadi seksimu sampean wong genah apa wong ora genah. Ngene apa nggih? Lah nek sampean teng pundi-pundi sae, teng kampung sae, teng ngene kumpulan pengajian sae, teng pundi kabeh bakal nyekseni nek sampean wong apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah nek kabeh do nyekseni sampean wong apik, nggih sampean bakal lulus dadi ahli swarga. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shalli wa sallim. Biman wal ali wal ashab. Mila niki memasuki tahun baru, ayo kita merubah cara hidup kita. Pikiran sing apik, amin Allahumma. Omongan sing apik, amin Allahumma. Ati sing apik, amin Allahumma. Sehingga lahir tingkah laku sing sae, amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing dimulyakno Gusti Allah nggih tiyang ngeten niki. Nggih napa nggih? Wong niku mboten mergo kataile salat. Salate mung 5 waktu tok berjamaah. Posone nggih namung Ramadan tok. Ning akhlake kalian sak padha-padha sae mulya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Masyaallah salate masyaallah. Nggih, sedina 1000 rakaat.
Posone Senin Kemis terus poso, Senin Kemis poso, Senin Kemis poso. Sunahe posone sunah nggih masyaallah. Tapi nek kali tangga ora apik, mbek kanca, mbek dulur ora apik, mboten enten regine di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Wah, salate apik ning nalika ngedum warisan dulur ditendang kabeh, Mbak Yu ditendang, Mas ditendang, adik didek. Dimplok kabeh ana apa ora? Ana apa ora? Kowe kok wani-wani duit warisan kok mbok ngonokno. Wong kuwi duwite bapakmu mbokmu, ngene apa nggih? Dum anak-anake kabeh sing adil ana aturane. Aja mbok emplok kabeh. Mbok kira dadi nikmat iso dadi penyakit. Entukmu warisan 50 juta mlebu rumah sakit biaya entek 300 juta. Padha wae tombok kowe dul. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Ah mila kabeh niku saka awake dhewe ayo dirubah sing genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dirubah pikiran sing apik, omongan sing apik. Kali sinten mawon sing apik. Ana wong sing masyaallah. Tindakane pun sae ning kadang mboten diimbangi omongan sing apik. Ana apa ora? Ana apa ora? Tilik wong lara niku sae mboten. Tapi nek salah ngomong dadi sreke sing lara elek. Ngene apa nggih? Tilik wong lara niku sae ning nek salah ngomong kowe lara apa? Anu kok kandhane dokter aku kena penyakit kanker. Sampeyan sing pinter ngomong, "Oh ya Allah, wis terus ikhtiar, insyaallah waras." Seneng mboten? Sing mbok tiliki seneng didongake. Ning nek sampeyan tilik omonganmu ra enak, kowe lara apa? Anu kandhane dokter kena penyakit kanker. Hah? Bahaya kowe. Aku ndek lara kok sampeyan seminggu mati kok. Wis pirang dina? Aku seminggu, aku 4 dina ya kurang 3 kowe. Senep apa seneng? Nah, omongan sing tindakane apik tilik wong lara ning omongane ora. Nah niku mboten kena. Nggih napa nggih? Mila ayo kepada siapa saja jaga mulut. Mergo napa yang berarti di hadapan Allah dan di hadapan sak padha-padha yang keluar dari mulut kita hanyalah kalimah thayyibah. Sing metu saka mulutmu sing paling berharga namung kalimah napa? Omongan sing apik. Teng Gusti Allah zikirmu niku kalimah thayyibah. Kowe bar salat zikir. Sampeyan bar salat zikir apa ora? Zikir mboten? Zikir nderek Pak ajarane para kiai, para ulama bar salat maca subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah alhamdulillah 33. Nggih napa nggih? Allahu akbar Allahu akbar. Sabarke enteni zikir. Niku ketake sepele ning ganjarane gedhe. Napa ganjarane tiyang zikir ba'da salat 33 34 niku wau siji dina ada tiyang sowan Kanjeng Nabi, ya Rasulullah sallallahu alaihi nabi. Kok kepenak nggih dadi wong sugih. Ajeng sedekah karek teko ten mriki niki daerah mriki kok urung ana TPK ini. Kene tak sumbang 1 miliar TPK. Wah, untuk ganjaran lagi sing mboten gadah niki pripun? Ngene ande wawa. Ajeng nyumbang sing disumbangno napa? Ngene apa nggih? Terus dawuhe Kanjeng Nabi, kowe sing ora duwe kepengin oleh ganjarane wong sugih ngibadah ngangge duwike. Kenapa kok ngoten? Mergo tiyang sing mboten gadah mboten saged ngoyak ganjarane ngibadahi wong sugih ngangge duwike. Ngene apa nggih? Wong sugih umroh terus niku nek dikabulke wong kene gak iso nyelip. Ya Allah, umroh kok setahun ping 6. Aku kok isine keterke terus. Ngene apa nggih? Ah mboten saged nyelip, tapi sampean kepengin oleh ganjaran umrahe wong sugih. Ganjaran ibadah sing ngangge duwite. Bar salat maca subhanallah subhanallah 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar Allahu akbar. Ngene apa nggih? Oleh ganjaran ngibadahi wong sugih sing ngangge duwike. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Hasbunallah. Ni'mal Ni'mal. Mila bacaan-bacaan sing disusun dening para ulama tiap ba'da salat diwaos niku bukan sesuatu yang tidak ada artinya, gede maknane. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Zaman sakniki no sing ngajarno. Tidak ada zaman Nabi wong bar salat kok maca-maca ora ana. Ngono. Oh, maca-maca ora entuk salaman ora entuk. Dadi karepe bar salat ki ra entuk salaman kon jotosan. Nggih. Ya nah niku. Napa? Ya nah bar salat ya wiridan zikir. Napa nggih? Insyaallah donga diijabahi, awakmu berkali zikir uripe genah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Niku kita dituntun dening para ulama. Alhamdulillah kita nggadahi ulama. Ngene apa nggih? Oh sampean urip teng Indonesia muji syukur. Mila ana wong sing ngelek-ngelek Indonesia niku kula kandha tiyang sing kurang dolan. Kurang napa? Kurang dolan. Kula wingi iki cerita nggih. Kula wingi lara niki kula operasi teng Jerman. Ora main-main, ora Jerman jejer kauman niku mboten. Oh guyu kowe iki. Jerman teng mriko. Wah. Perjalanannya mau suwine ra karo-karuan. Numpak pesawat yang kesel. Kalau ndelok teng Jerman iku Masya Allah, bejo sujud syukur sampai urip teng Indonesia. Ana para kiai, ana para habaib, ana pondok pesantren, ana majelis taklim. Alhamdulillah. Sampeyan dadi wong sepuh teng Jawa niki kajen sampeyan. Mlebu rumah sakit teng mriku niku medun saka mobil diterke sopir taksi, nggawa selimut, nggawa bantal ngeten iki mbek nggawa termos. Wong wedok niku wis tuwa. Ketemek kalau takon kali sing jaga rumah sakit, niku arep nang ndi? Arep golek kamar, arep opnam nang rumah sakit. Ya Allah, lah bojone nang ndi? Anake nang ndi? Lah kok ora kaya nang Jawa, mlebu rumah sakit sak putune melu ngeterke. Putune umur 2 wulan niku diterno. Masyaallah ngeterke mbahe teng rumah sakit. Ya waras, alhamdulillah. Oh Masya Allah, sampai diajari akhlak, diajari kepiye anak kali wong tua, muji syukur, alhamdulillah. Gini apa nggih? Gini apa nggih? Oh, ikut teng Indonesia, alhamdulillah. Bila matur nuwun kita urip teng Indonesia. Kula teng mriku bulan Ramadan, Masya Allah. Ora krungu adzan, ora krungu macam-macam. Coba teng kene mriki sampai adzan mbok paido saking karepe wong krungu adzan. Gini apa nggih? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Allah, kami kok iso adzan. Ora? Saking kerepe krungu adzan sampai adzane dipaido. Ya Allah, ya mene kok iso adzan. Lah mbok sedelok maneh. Nang kono ora krungu adzan ya Allah, sepi masyaallah. Ora ana wong adzan mboten bodho niku ora krungu takbir. Ngene mangke. Ya sampeyan urip teng Indonesia masyaallah. Menika takbir mriki takbir. Alhamdulillah. Mila muji syukur aja mbok elek-elek. Nek sampeyan gak ero bandingane, banding. Ngene mangke. Iki desa ndi? Banding. Sampeyan nek mboten banding-bandingke ora roh ndi sing apik, ndi sing elek. Ngene apa nggih? Ndi sing enak, ndi sing ora kepenak. Ning alhamdulillah nek sampeyan untuk bandingan ngeten iki krasa alhamdulillah kita urip teng Indonesia. Alhamdulillah. Karek ayo do dijaga. Kita berikhtiar dadi wong sing omongan sing apik, pikiran sing apik, tindakan sing apik. Urip nang Indonesia apik kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Beb nyatane ya ana sing elek, kaya elek. Lho lah biasa to, wong akeh niku mesti ana sing elek, ana sing apa? Lah sing mbok tiru sing apik aja sing elek. Ngene apa nggih? Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Muslimin ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar. Sing elek ben elek, awake dhewe kepengin dadi wong apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Kira-kira wong elek kali wong apik bakal akeh pundi dulure. Wong apik niku janji tepat. Aku kok utang janji setahun, bayar setahun. Kok setahun durung didit? Janjiku setahun wis cedhak niki. Sowan, aku njaluk maaf, aku durung apa iso bayar. Ngoten to? Nggih. Ora kok ngelungani terus ana apa rak? Tagih lunga ana. Ana. Mune ditagih malah ngamuk. Walah, diutangi sakmono wae. Le nagih sampe lecek omahku. Aku kae lho mbek kono ora bayar, ra tau ditagih. Halah kok malah ngamuk. Wong yaknah kok malah apa? Ana ngono ki ana. Ana. Inggilani. Ayo kita sing elek-elek, sing njaluk ngapura marang Allah aja dibaleni melih. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sing badhekno urip kula panjenengan kesrimpet-srimpet, kejeduk-jeduk, kesandung-sandung niku merga kula panjenengan kirang istighfar, kirang jaluk ngapura marang Allah Subhanahu wa taala.
Isine bar salat astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ning kene tok. Ning perbuatane mboten berubah, pikirane mboten berubah, atine mboten berubah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sampai tasbihmu pedhot ya tak iso. Ngene apa nggih? Astagfirullah niku maknane sampean gelo sing wingi-wingi sing elek-elek tekad lan niat kangge diganti. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mboten niat tok, tekad lan niat. Mergo niat tok mboten cukup. Kudu tekad. Kula gadah kanca niku bakda poso Ramadan merasakan nikmate poso Ramadan, niat kepengin poso Senin Kamis bar Ramadan. Aku bar Ramadan pengen poso Senin Kamis. Wis tak niati. Minggu sore wis tuku siap-siap tuku gawe sahur. Begitu meh sahur setan bisiki. Mbok aja Senin iki, Senin ngarep bae. Jadi ini kancamu maratuamu meh teko kan ra enak kowe poso. Heeh ya. Nggih. Senin ngarep wis meh poso meneh setan teko meneh bisiki meneh. Mbok aja Senin iki, Senin ngarep wae. Heeh ya. Ngono niku ben Senin. Akhire ra sida poso. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo niat tok. Nek barang sing apik mboten cukup niat tok, kudu tambah nekat. Nggih napa nggih? Aja Senin iki jare maratuwa meh teko. Maratuwa teko ya aku tetep poso, malah maratuwaku seneng. Kowe setan arep apa kowe? Nggih napa nggih? Mangke Senin ngarep poso digodho meneh. Mbok aja Senin iki kowe ora usah poso, tetep poso. Pokoke aku poso, iki sunah, apik. Setane wah wong iki atos iki. Ora iso digodho wis aku menyerah wis. Ha niku setane kalah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah. Amin Allahumma. Nah, mila permulaan berubah niku saking pundi? Permulaan berubah saking omah kita rubah. Amin Allahumma. Carane pripun? Sing biyen-biyen teng omahe ora ana wong maca Quran, ayo sakniki saben dina ana maca Quran. Ana ora omah sing ra tau ana maca Quran ana? Ana. Nah, niku nek sampean maca Quran niku sampean padha niki omah sing diki maca Quran tiap bar maghrib, sing wedok maca, bar subuh sing lanang maca. Oh niku klip-klip omahmu. Ibarate malaikat delok omahmu niku kaya sampean kula ndelok lintang teng ngene dhuwur. Bintang kecil di langit amat menghias, terus terbang. Mosok kowe iso terbang? Jauh tinggi. Loh, niku sampean delok lintang kepengen terbang, marani lintang niku saking padange. Nggih napa nggih? Malaikat delok omah sing dingge maca Quran nggih ngoten. Kelip-kelip malaikat nggih kandha. Aku ingin terbang lan mlebu teng omah iku. Ngono malaikat. Alhamdulillah. Lho sing mlebu niki malaikat sing gawa rahmat. Omahe sampean dadi omah sing barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mengko sing ora apik teng omah niku disingkirna dening Allah Subhanahu wa taala. Ning to macane Quran aja pedhot. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah anak-anak sing delul-delul berkah Quran niku wau, berkah malaikat do teko teng omahmu, Gusti Allah dirubah dadi anake nurut-nurut. Amin Allahumma. Nek sing lanang delul, ana ora wong lanang delul? Ana. Teko iki. Rungokno. Sing lanang delul sampeyan maca Quran omahmu dileboni malaikat rahmat, mangke insyaallah dirubah dadi wong sing oleh hidayah. Amin Allahumma. Nek sing wedok sing delul ana ora? Ya teko iki. Kok komplit kene ya? Kene kok komplit lanang delul ya ana, wedok delul ya ana. Nggih, anak delul ya ana. Omahmu dingge maca Quran supaya kemerlip pajang cahayane saking Gusti Allah didelok kali malaikat teng langit menika, malaikate oh iki omah kudu tak parani. Niku omah sing digawe maca Quran. Masyaallah. Nikmat ta mboten? Mila ayo saben bakda maghrib ora ketang sak ayat sak makro kita deres Al-Quran. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Omah dinggo mauludan, dinggo jamaah nariyah, dinggo jamaah manakib, dinggo jamaah pengajian, dinggo insyaallah berkah. Amin Allahumma. Lah omah ra tau dinggo ngono-ngono, isine dinggo keplek ana ora? Ana mana? Teko. Nah, sing mlebu ora malaikat rahmat, malaikat Israil. Ngene wae. Ayo dinggo sing apik-apik ben sing mlebu malaikat sing apik-apik. Amin Allahumma.
Amin Allahumma. Allahumma antas salam wa minkas fahayyina bisalam wa adkhilnal monggo Allahumma antas wa minkas salam ya'udus salam fahayyina bisalam wa adkhilnal amin Allahumma. Sampeyan purun maca niku Allahumma antas salam. Maca Yasin, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim. Terus mangke dugi ayat salamun qaulam mir rabbir rahim, mbok bolan baleni ping 40 ji. Salamun qaulam mir rabbir rahim, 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 salamun qaulam mir rabbir rahim ping 51 setunggal. Bar niku ndonga, sak ndonga-ndongamu. Ya Allah kula nyuwun awak kula selamat, anak putu kula selamat, keluargaku selamat, dunyaku selamat, kuburku selamat, akhiratku selamat, sak kabehane selamat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah dipun ijabah dening Allah Subhanahu ning macanen surat ya bendina. Nggih, lah mangke nek ndongane kesuwen ya salamun kalam rabbil salamun kalam ya Allah muga-muga ya Allah pokoke kabeh sedaya. Salamun kalam rabbil sedaya. Nggih, malaikat wis paham. Sedaya niku maksude utangmu pira ya malaikate ngerti. Ngene nggih. Insyaallah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Shalli wa sallim wal ali wal Nah mila ayo memasuki tahun baru niki kita nyuwun datang Gusti Allah diparingi kekuatan untuk bisa merubah diri kita. Sing ora apik dadi apik. Amin Allahumma. Sing yaknah dadi supaya urip kula panjenengan bermanfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mergo kathah tiyang sing ora berubah uripe mung ngono tok akhire layamu tu walayahya. Wis ora mutu ngentekno ana ngono ya. Ana urip kok ngono terus bar apa wae tetep ngono terus layamu tu wala ora mutu ngentekno. Ayo berubah uripe. Ngaji sing wis memasuki usia mlebu tarekah ben iso terarah hidupnya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Diajari kali kiai kowe maca zikir iki, maca zikir iki, maca zikir iki. Rohaniahnya sehat. Alhamdulillah. Mergo zikir-zikir niku panganan roh. Nek sampean zikir komplit, insyaallah panganan rohmu juga komplit, rohaniahmu sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, mila ayo hidupnya dia dirubah menuju ke arah sing luwih sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Usahakan terus melu omahe ana pengajian yo melu pengajian. Ngene apa nggih? Pengajian teng pundi mawon melu berusaha dadi wong apik, gak pernah ganggu wong liya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Sampeyan nek tau ganggu wong liya niku kena dongane sing sampeyan ganggu. Kowe nyerekno atine wong, kowe mangan hake wong. Niku nek wong sing mbok pangan hake ora iso apa-apa, sing mbok srekno ati mboten saged napa-napa, nangis marang Gusti Allah, bahaya hidupmu. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih? Bahaya hidupmu, hati-hati. Tiang sing mboten gadah bolo, gadahe namung Gusti. Mboten gadah backing, gadahe namung Gusti. Niku nek sekali mengadu kali Gusti Allah entek riwayatmu. Nggih. Naudzubillahi mila kali tiyang sing hati-hati. Ketoke wong lemah mboten iso apa-apa, ning sekali piyambake angkat tangan, piyambake mboten gadah pedang, mboten gadah keris, mboten gadah macem-macem, ning gadah donga nangis marang Gusti Allah. Kowe sing dolim karo wong sing kaya ngono entek riwayatmu. Naudzubillahi
Ayo hati-hati uripe ben genah kabeh. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nok donya genah, kubur genah, akhirat genah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wal habibul ladzi tahimi huwal habibul likulli kula nggih sampun kepengin berubah Beb ning lasane niku arep berubah niku abote ra karo-karuan lah sing gondeli ngoten niku napa kesalahan kita marang Allah lan kesalahan kita marang sak padha-padha dosa lan salah kita niku sing gawe awake dhewe digondeli nek arep berubah dadi sing apik. Nggih napa nggih? Kepengin melu salat jamaah, kadang digondeli. Males arep mlaku. Ana apa ora? Arep mlaku lunga masjid niku males. Wis wonge males kadang-kadang nang masjid ana wong yakna. Nggih. Ana wong yakna. Begitu teko nang masjid kene wis jeplak. Pantes mendung. Ana wong ora tau nang masjid lunga masjid. Ana apa ora ngono iki? Ana apa? Hati-hati lho, mulut yang kayak begitu, mulut sing kaya ngoten niku cepet bosoke kowe. Ngene apa nggih? Gawe atine wong napa? Jeglek. Sing maune semangat arep ngibadah, berubah dadi apik, mbok jeglekno dadi males ngibadah. Naudzubillahi sampeyan melu tanggung. Lho mila kula kandha wau, yang paling baik yang keluar dari mulut kita hanya kalimah napa? Thayyibah. Omongan sing apik iku sing paling berharga di hadapan Allah dan di hadapan masyarakat. Sak liyane niku gak ana artine yang keluar dari mulut kita. Napa? Sing metu saka ilermu. Nggih, metu saka mulut iler metu mboten? Nggih, berharga. Oh nek mulut iler niku larang, yen Nurholis sugih niku. Santrine pinten? Turu tadahi bathok kabeh. Niki sewengi pirang liter nih. Gitu apa nggih? Tapi kok iler ora payu. Gitu apa nggih? Oh. Idumu idu ya ora payu. Idu kok payu. Oh, istimewa we. Kalah idumu karo idene tawon menang ndi? Tawon sak kilo, idune tawon niku ana sing 5 yuta, 3 yuta, 1 yuta. Murah-murahe niku 700.000 madu. Nggih. Idumu payu. Wis salah buak wis dadi perkara kok. Ngene apa nggih? Tangga lewat. Aduh mana. Dawa niku dawa tekan anak putu ora beres niku. Nggih, kula gadah tangga niku putune wedok niku arep dilamar karo bocah lanang. Mbahe wis senenge ra karuan, lapor karo mbahe. Mbah, putumu wis ana sing arepno, Mbah. Anake sapa? Anake kae-kae. Aja, mbahe tau ngidoni mbahmu. Dawa niku. Ngene apa nggih? Mila ayo idu kita tidak ada artinya. Sing arti sing makna mung omongan sing apik. Ya dzikirmu marang Allah, omonganmu marang sak padha-padha. Alhamdulillah. Insyaallah sing dadine mulya donya, mulya amin Allahumma. Amin Allahumma. Kula nate pengajian ngeten niki teng kene Budi Sumatera. Disuguhi kopi loro. Kene kene siji ra apa-apa. Kene bolo kabeh ora apa-apa. Ana Pak Basari niku ya bolo kula, dadi kopi siji ora apa-apa. Kopine disuguhno. Monggo, Beb, monggo. Masyaallah. Enak kopimu, enak niku. Oh, niku sing siji luwih enak, Beb. Sing siji luwih jos. Legane luwih larang. Sing jenengan unjuk niki sekilo niku namung 100.000. Lho, nek sing nika niku sak yuta sekilo. Kopi kok sak yuta. Kopi apa? Oh istimewa. Lho istimewane teng pundi lho jenengan niku pripun? Niki kopi alladzi yahruju min silitil luwa. Niki kopi sing metu saka silite. Wah kula masyaallah luwak. Silitmu kok hebat aku. Sing metu saka menungso kok ora ana regane, ngene apa nggih? Malah buake bayar 2.000. Nggih. Sing metu saka luwak larange ra karuan. Alhamdulillah. Lah niku sing metu saka silit apa meneh saka mulute. Napa?
tawon larang regani, iler saka walet larang regani. Saking niku yang paling berharga keluar dari mulut kita adalah kalimah thayyibah. Teng Gusti Allah zikirmu, ngajimu, istighfarmu. Ngene apa nggih? Teng sak padha-padha omonganmu sing apik lan manfaat. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mila ngomong sing apik. Kula njukuk hikmah pelajaran wingi nalika zaman Covid sampean dikon nganggo masker. Nggih. Nggih. Oh niku pelajaran berharga. Mila nganggo masker. Maknane napa? Di samping ben ora awake dhewe ketularan ya ben aja nulari wong. Ngene apa nggih? Nomor 3 ben ora kakean cangkem. Nggih. Nek meh ngomong piye? Nggih. Wong nganggo masker niku ben ora kakean. Lah niku pelajaran jadi ora kakean ngomong. Mergo kathahe rusak organisasi, rusak teng masyarakat. Sampeyan gadah grup pengajian, rusak mergo kakean. Nggih napa nggih? Negara ya rusak mergo do kakean. Nggih napa nggih? Nah, kakean cangkem wong do keminter. Jajal diserai dhewe. Kaya main bal. Main bal niku sing nonton luwih pinter saka sing main. Nggih napa nggih? Goblok ngono kok ora ditendang goblok ngono. Jajal diserai main dhewe, ora iso nendang bal ora tau. Nggih. Amin. Ayo awake dhewe dadi wong sing apik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Insyaallah urip mulya donya akhirat. Amin Allahumma. Ning mula ana awake dhewe dadi sing apik. Alhamdulillah. Amin waj'alni minas. Amin Allahumma amin. Ibadah salate ditata. Begitu krungu adzan sauri mangkat. Ngene apa nggih? Ora usah nganggo mengka-mengko. Akhire mengka-mengko ora salat-salat. Sekali salat usolli fardhu dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i. Rombongan lillahi taala. Nggih, naudzubillahi. Ayo salat jamaah, salat berjamaah diusahakan. Insyaallah sampeyan sing diparingi sugih. Amin Allahumma. Nek urung sugih muga-muga sugih kabeh. Amin Allahumma. Sedekahe sing kenceng. Ngene apa nggih? Kangge anak yatim, kangge fakir miskin. Lah dateng sinten Bib? Anak yatim, fakir miskin pundi? Sing cedhak karo awakmu. Aja sampean sugih nok kene, sedekahmu dokoki teng Jakarta, dokoki teng Surabaya. Nek ana apa-apa sing ribet wong kene apa wong Jakarta? Nah, ngene apa nggih? Duwene usaha teng mriki saben dina truk teko, kirim barang bongkar, ngangkut barang terus saben dina truke teko. Sing kebribenan wong kene apa wong Surabaya? Lah kok bagi giliran ngedum zakat mbok dumke teng Surabaya. Dumno wong sing cedhak-cedhak riyen. Gusti Allah dawuh al aqrabuna aula bil ma'ruf. Wong sing luwih cedhak saka awakmu iku paling utama nek sampean arep tumindak sing apik. Alhamdulillah. Mila tangga sampean ajeng sedekah kiwa tengen. Oh iki tanggoku. Iki belah kiwa badhe ngarep mburi. Sing cedhak-cedhak mbok wae dhisik. Sing kira-kira nek trukmu iku bane gembes diikrungu. Nek sampean goreng greh piyambake mambu. Nggih napa nggih? Ha iku sing mbok wahi dhisik. Alhamdulillah. Insyaallah hubungan tambah sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah nek kene sing kebribenan sing mbok dumi wong Surabaya, kene sing kebribenan sing mbok dumi wong Jakarta. Engko nek ana apa-apa kowe tiba teng kamar mandi, aduh njaluk tulung wong Jakarta. Urung ditulungi wis ngene kowe. Ngene apa nggih? Sing cedhak sing luwih utama. Alhamdulillah niki tuntunan agama. Mila ayo do dicakno insyaallah sae. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Dan sampean sing sering sedekah niku kula imutaken. Wong kuno sering wasiat kalih anak putune, "Nok, nang pager mangkok luwih kuat ketimbang pager tembok." Ngerti ora? Wis tau krungu apa ora? Lah kita bulan baleni kok urung tau krungu. Pager mangkok luwih kuat ketimbang pager. Wis tau krungu apa urung? Wis ngerti artine apa urung? Oh, ngomong ora ngerti artine kok isin-isin. Nggih. Ora ngerti. Maknane napa pager mangkok? Pager mangkok iku sedekahmu sing mbok dokok tenggene mangkok mbok dumki tenggene tangga-tangga, tenggene tiyang sing boten gadah niku akan melindungi dirimu dari segala sing boten sae. Kekuatan perlindungannya luwih kuat ketimbang pager tembok. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Tembok niku paling iso apa? Tembok niku ana gempa bumi ambrol mboten.
Ning pager mangkok saka sedekahmu mboten bakal ambruk, malah melindungi nyelametno awakmu. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lho, tembok hancur iso ngebruki awakmu, pager mangkok malah iso melindungi dirimu. Alhamdulillah. Tapi kadang-kadang tiang temboke apik, mangkoke ra tau metu. Ana apa ora? Ana apa ora? Teko wonge. Sing ndi? Ngene apa nggih? Ayo tembokmu ya apik, mangkokmu ya apik. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Kalla balla tukrimunal yatim. Wong nek pas maune enak terus diuji mbek Gusti Allah dadi ora enak. Maune carane sinar niku moncar terus dadi brepet-brepet peteng-peteng pet mati. Maune nang dhuwur dadi nang ngisor. Le kandha napa? Kalla balla napa? Qala rabbi ahanani. Aku kok urip kaya ngene iki ya Allah, maune enak dadi ra enak. Maune numpak motor saiki ngene-ngene terus bolak-balik. Iki mergo apa ya? Aku dihinakan kali Gusti Allah. Maune nang dhuwur dijeblesno nang ngisor. Dijawab kali Gusti Allah, mboten. Gusti Allah mboten duwe kados ngoten. Kalla balla tukrimunal yatim. Kowe nang dhuwur dadi nang ngisor mergo kowe ora mulyakno anak yatim. Gini apa nggih? Kadang paman sugih ra karuan, anak ponakane yatim sekolah ora iso. Ora tau diciprati blas kok, ana apa ora? Ana apa ora? Kowe kok onten-onten wae to. Pamane sugih, bulike sugih, budine sugih, ponakane yatim ora tau diciprati blas, padahal kadang-kadang sedina ora iso mangan. Ngene apa nggih? Nah, balla tukrimunal yatim, mergo kowe gak mulyakno anak yatim. Jadi kue tiba mergo kelakuanmu dewi, bukan karena Allah zalim teng awakmu, mboten. Nggih, mboten karena Allah menjatuhkan kamu, tidak. Kamu kepleset mergo kue gawe plesetan dewi. Nggih napa nggih? Sing mestine kue mulyakno anak yatim, kowe sugih ning kowe nglalekno anak yatim. Wala tahaduna ala ta'amil miskin. Kowe gak pernah merhatino ngeki mangan wong-wong sing ora duwe. Pager mangkokmu ki ora tau metu. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Nah, mila ayo mangkok ya ditata, tembok nggih ditata ben uripe genah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pun niku mawon pesen kula tahun baru sing muga-muga bermanfaat kangge kita sedaya. Tahun baru muga-muga dari tahun sing paling berkah dalam hidup kita. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkung nyuwun maaf sing kathah, mugi-mugi manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.